Kayak buntut to. Buntut tutumu kuwi. Kuwi yo sikil. Pantesan sesek. Mbah guyu. Ayo. Tau ora guyu belas lho. Bareng ngerti banci yo guyu. Kete hobine yo banci-banci. Oh ya. Yang saya usah meteng-meteng dikebuk gitu. Ngumpula. Yo. Jreng. Piap. Iki lho bebek iki lho. Kabeh kok mbok nyunyuke iki. Mak tomblok. Cilik brek kene. Oh, Roti sen. Hey, ha, hey, ha. Hey, oh. Yeah, yeah. Wah, jangan nganti kaya badan.
Rumangsamu kowe cedhak omah. Terus sia-sia ya rumangsane wedi karo kowe. Enek perlu aja kowe tok sing maju keroyokan wong sakmene mbiyane lho. Ora ora guyon Mas matane. Ngono tenanan. Kowe iki cek eling toh karo sing ngendang. Kowe kok nyepele toh. Mbok menghargai aku. Aku ki grup anyar. Kamu jangan membikin maluku. Loh, ki kok tampil buta piye toh? Nyepele be. Kok ngerti kowe? Loh, Malah dicethake. nek aku belani sampean yo melok belani aku. Bener. Nyon sewu lho, Mak Cangik Buli, Mbok. Nggih. Mbok rasa ngono toh, Don. Awak dhewe iki wis sak panggung kudune kompak. Nek aku wis sak sabetan kene mbok diwehi sabetan bae rasa diluwehi. Serampat tak sak modiare gak bengi iki. Ngece sampean. Nyek kowe. Klemben. Roti. Biyen, Don. Saiki Don. Tinggine munggah amben. Gematene ora kaya biyen. Awak dhewe kudu kompak lho, Bi. Iya. Iki perkarane pertaruhane nyawaku gitu. Betul. Nek nganti awak dhewe kobong, wah malu aku. Malu, besok ganti slendro ya. Loh. Ancamane roh kowe. Ngerti kowe ancamane. Tenonge dilumahne, Don. Ngomongi degenane, Don. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Masuk. Wah, jan iso sepel. Rumah nyon sewu nggih. Oh, nggih. Iki pokoke tak tutukne pokoke. Sri Huning Mustika Tuban. Nek ra penting rasa wianan. Rungu apa ora kowe? Sarip tambah asa. Dadi wong urip jok gawe gelo. Rungokno kuwi. Kowe rungokno kupingmu. Warok Braja Musti. Alah sogok keri. Eh. Iya, iki apa kok iso rumangsa kowe? Waroke Suramenggala, Brajadenta, warok Braja mesti kaya Pringgondani kowe kok. Lah aku yo menyesuaikan pagerane wayang kok iso. Nyon papunten alhamdulillah matur Nggih, sembah nuwun Mak Cangik Buli, Mbok. Nggih. Saged panggih kalian panjenengan. Suwe ora jamu pisan godhonge kemangi. Nggih. Suwe ra tau ketemu pisan kalian Ki Zamroni. Nggih, siap. Alhamdulillah parian. Tuku beton kabeh papat. Muga-muga para penonton kabeh padha sehat. Amin. Ning kalen ana banyak. Cakep. Muga-muga nganten ndang duwe anak. Amin. Amin. Golek-golek Bi. Golek-golek ngono. Tuku duku karo krai. Para tamu muga-muga akeh rejeki. Amin. Iso kowe. Genten coba. Parikane Mas Andi. Ayo kowe. Kowe kok Tuban lho, tak kenal lho. Iki lumantar Pak Bayan Sanusi awak dhewe teko kene kalian Bapak Mujaheng. Ah, aku ya ado-ado. Pak Bayan lho. Ya awake dhewe aja sampe ngisi-ngisine Pak Mujair ning kene to. Mujair untumu lho. Kok iso Mujair padake iwak. Mujaheng kok Pak Mujair. Bayan ya aku Pak Bayan. suwe Pak Jayeng ngono. Pak Mujaheng Pak niku. Jayeng. Tuku klengkeng katutan genteng. Pak Mujaheng kula rokoke dereng. Iki ra nerimakne lho modele. Ya apa? Kamu tidak ngenakne lho masa omongan iki. Lah ngapa? Mbok menghargai kalian Mbah Sukidin. Wira-wiri ngeterke omben rokok lo nganti ping 4 tak kandhani iki mau. Kok iso rokoke dereng iki mesti asistenmu sing ora perhatian karo awakmu. Lagi kok nesu ngapa? Lho, iki lho piye parian kok iso moro-moro ndremes saru nang awak dhewe. Nyapa kok saru? Wong tua mbarep piye kudu diajeni dihormati. Lah kowe mau pantun gawe Ngangge pantun, ngangge donga iki nggo pantun. maksudnya piye? Lho, wong ki nek ndonga nganggo pantun atas awak dhewe seniman nggih nyun pangapunten. Kudu direnggo. Dengan ilmu hidup akan lebih mudah, dengan agama hidup akan terarah, dengan seni hidup akan lebih indah. Indahnya seni ki nek parian nganggo pantun be, ora angger-angger donga. Dongakno gawe pantun. Pantun. Piye Dajjal? Lah, tuku beton kabeh papat. Artine Penonton kabeh padha sehat. Apik. yang saya bucange ngaten iki bener napa kleru? Lho ya bener. Bener lho. Wong parian ki kudu pas ulon sukane ngono. Sampean iku bocah wingi sore lho kok nuturi wong tuwek sampean. Lho jare takon bener apa kleru? Lah berarti sampean iku sepemikiran kalih kanca kula Gondel niki. Gandul kok iso. Oke, gandul ingkang main teng Gondel niki. Nggih. Wong Ya nyuwun sewu. pemikiran wong
Ora ana critane ndonga kok gawe pantun ki sing ngongkon sapa? Apa eneng para alim ulama, para kiai ngomong, santriku, kowe nek ndonga gawe pantun." Ana sing ngomong ngono ora? Yo gak enek, tapi kan kita ning atas panggung sebagai Kita ki tontonan. sebagai seniman. Loh, iki lho, Pak Sebagai Sambroni. seniman ki bahasa harus ditata sedemikian rupa. Dadi ndonga gawe pantun ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah nek ngono imam ning masjid mimpin salat ki ora bingung. Sik, kok iso tekan imam nang masjid Lah hubungan. ndonga gawe Iya, pantun kebedahan. pas salat mimpin salat Allahu Akbar. Budal sekolah mangan es krim, bismillahirrohmanirrohim, main dadu tengah alas, kul a'udzu birobinas. Lho iki lho salat bare jam piro, Yo, sik. Pikir. Nggon nggo papan B. Pan ana pan-papane. Dadi leki yo Ndonga niku delok-delok. sing sakwajare, sing bloko suta penonton paham, malaikat nyatete ra bingung. Lah nek saiki nek kowe nek ndongakno piye Dongakno coba? mugi-mugi para tamu sing rawuh pinaringan bagas kuwarasan, cedak rejeki adobilahi diparingi ayem tentrem. Semanten ugi dumateng Bapa Mujaeng anggenipun gadah kersa ngundha mantu tansah pinaringan sehat wal afiat lahir lan batin cukup. Ngono kuwi wis pas. Lah nyapa? Lho dadi nganten kaya yo kepengin duwe anak, duwe keturunan. Ndongakno iki mbok mesisan donga ora kolak ae lho. Dongakno piye? Ya muga-muga ndang duwe keturunan, sing urung duwe keturunan muga-muga ndang diwenehi keturunan. Rak yo ngono. Lah ora duwe anak lho kok bingung. Lho, kowe iki piye to, Bi? Sembrono, sampeyan nek wis tuwa ki sapa meneh sing bacutke Nah, lara-larane sing bapake, dienggo gondelan sing terus dienggo gondelan apa? apa ngono kuwi. Keluarga nek wis duwe anak ki arep tukaran ra sida mergo eling anake, Bi. Ah. Kula niku mek omong to, wong ora iso duwe anak kok bingung. Piye to iki? Lah nek ana manten sing wis rabi 10 tahun, 5 tahun ora duwe anak iki takono kula. Sik. Resepe aku ono. Kowe aja sembrono lho. Niki Kira-kira wong sing pinter. dadi manten nika Mas Sahril Jati Mulyo, Jati Waluyo, Jati Waluyo. Eskep NS, sarjana keperawatan. Keperawatan. Ingkang garwa Mbak Suprapti AMD ahli media keperawatan. Padha-padha keperawatan. Kok aja sembrono aja ngawur lho nek ngei Oke. teknik lho. Halah mek keperawatan iki mbek bojoku ora ono papane to, Mas. Ate engkek. Bojo iki sarjana duwe titel dhuwur dadine nyambut gawe iso enteng, nyambut gawe ya mudah, gampang. Lah iki rumangsamu po ngerti bojoku ning omah. Lho bojomu Elek-elek titele SPD MMD. SPD sarjana pendidikan, pendidikan, magister, Sing ngomong sarjana manajemen. pendidikan sapa? Lah SPD Jadi SPD kuwi ra Kok lancang sampean ngarani? Aku ora wani kok sampean kok ngelokne sarjana Sik to pendidikan. jarene iki SPD. SPD MMD. Sarjana pendidikan magister. Sing ngomong magister sapa? Lho, lah SPD Kuwi MMD. mau lho titele ngono. SPD MMD ku sekolah pedodel mergo meteng dhisik. Walah pleketrek. Jadi aku pacaran 2 wulan bojoku meteng 3 wulane ra hebat apa piye kowe? Ngene iki lho, jan ora kena tinggi contoh Lho kok. kowe wis ora kena iki contoh. Lho kok iso pacaran 2 wulan meteng 3 wulan iki lho. Umpama kowe rabi, Iya. ora mbak jajal dhisik jelek wis nikah ora iso duwe anak, apa ora ketun kowe? Lho telah. Resepsi nanggap wayang nanggap campur sari tibane ra iso duwe anak, kowe apa ora gelo? Dijajal sik nek iso duwe anak lagi dirabi. Ora pengalaman. Kowe aja mari sira kenal lho. Panjak-panjak iki akeh sing Joko, sing urung rabi sinden ki ya perawan ijek Perawan ting-ting isih kabeh. Rumangsaku kok iso ngei contoh sing ra genah. Lho iki lho. Seniore perawan iki lho. Loro ning kene iki lho, kok pojok iki lho. Senior perawan iki, Nyapa lho kok iso perawan tinggalan Jepang. kok ngurus wis sing penting ning kene awake ndonga panggih kalian. Wah hebat iki. Gondel luar biasa Oh bujang. saestu nggih. Masya sore udan tapi nyuwun sewu tamune Pak Bayan Pak Mujaeng luar biasa. Kula wau ndredeg bocah sore udan ora Lah terang-terang. nggih niku sida wayangan Lah, porang lho. nggih. Iki udan-udan sing nggo barokah, ora udan sing nggo musibah. Ning kono-kono udan wedi mergo banjir, tapi nek kene udan yo dinteni wong akeh mergo usume wong do tandur, Bi. Lah niku. Kula Ngono nek lho. perkara udan iki ra apa-apa bocange. Lah. Sing penting aja nganti ana bledek. Lah, Duk, hubungane apa? Nek kuwi wis gathukane no. trauma Mas aku. Oh, punya cerita. Trauma waktu aku dilahirke mbok ning alam donya isih awujud jabang bajul sing metu sok Bajul ngerah raimu. Jabang bayi. Lah ya jaman semono iki pas usum bajul. iya. Nalika biyen kan ora ana bidan, Heeh. puskesmas
jarang rumah sakit Adoh. adoh sing enten Adoh. iku dukun bayi. Mbokku wis 9 wulan 10 dina kuwi wis arep metu, akhire ning gone dukun bayi nerabas liwat sawah. Oh, Lah kok ning tengah sawah udan riwis-riwis ana bledek bianter. Dayer. Mbokku semaput plek, aku metu separo. Zrut. Aku ning kono karo tingak, tinguk. Wah, tenan kuwi. oh dadine kowe ngger enek udan mendung bledek iku Trauma. trauma perkara kuwi. Aku ning kono metu separo karo tinguk. Lah kok ana bledek neh. Dayer. Oh, metu lair. Aku wedi terus mlebu neh. Dadi genep bledek pengen 10 mbokku jahitan 200. Wah, perkara mlebu. Omongan kok ora kena dienggo contoh babar belas lho rumangsa kuwi. Matur sembah nuwun kalian Bapak Mujaeng. Mujaeng kalian Ibu, alhamdulillah Alhamdulillah wae dhewe. tamune luar biasa. Pak Bayan kuwi ora ngerti daharan iki banyu mili Wah, Mas. Saestu ning Ya, jero iki mau apa wae. sugatan saestu, Pak. Nyapa? Komplit. Apa wae? Lho, lah sak tampah mau apa-apa ana dijamanke enek gedang, enek kucur, Terus jeruk, jeruk, bolmu. bolu. Luwi Jakarta nek bloroimu. Lho, dudumu. Lu Bloro kuwi. ki dudumu. Apa? Em. Ayo, bolem. malah iki malah marahi sampean. Iku saru kuwi malah mok terokne kok iso. Nek bolu. Bolu. Luwi Jakarta lu gue. Nek bloro Bolmu. bolem. Nek mu ki cara Lah salah. kamu udah lama di Jakarta? Loh, gue udah lama coy, kamu gak pernah ke Jakarta sih. Oh, Main dong sama Pak Mujaeng. Mujaeng. Iya, Mujaeng. Oh, di sana ngapain aja? Gue atlet di sana. Oh, atlet. Iya. Atlet apa? Atlet karate, Oh. pencak silit, bisa Pencak silat. Ya Ai kabeh ora jadi di jadi ning bucange. ya ora kabeh dadi ngono. Lah, Iya, nggih. pencak. Lho dupe KBE kok iso eno kabeh. Pencak Lah di silat. sana sama siapa aja? Gue di sana, gue di sini udah lama tinggal sama kakek sama adik gue. Lah ayah ibu? Nyokep bokep. Aduh. Ayah ibu? Ayah ibu kok iso. Ya nyokep bokep. Bokep jengkol ngono iso nyokap bokap. Ai jadi Alah yo kabeh ra diene kok iso rumangsa kok. Nggih, Matur sembah nuwun. nuwun. Jarang aseme iso rasane iso penak, pedes. Nampi Wah, pakor saya- mata. Ngerti pura sing masak sing ngadang sapa? Sing ngateng yo sing dipasrahi wong gondel kene. Sing ngadangi Juartini. Lho. Kok yo ro ya? Sing masak Supini. Sing isa-isa Rebi. Lho. Apa? Apal kabeh aku. Kok seno? Lah iki kanca lagi pirang jam lho ya. Lah niku lho kanca kula Bang Pekar kabeh tetep mriko niku. Be, kowe iki Tuban lho. Aku sing TY dong Tubane ra ngerti kok. Aku sing ben taun kanggo rene iki ra ora Lah, jenenge lho. iki lagi entah saya kok gondel kok wis cerintisan teko pawon. Mergi jenengan ora kancane Pak Mujaeng nek kula niku besti kanca Facebook kali Pak Bayan niku. Berarti teko dek kamu langsung masuk ke dapur. Dapur. Dapurnya siapa? Dapure Pak Mujaeng. Sing dapur-dapur Tawon. iki. Pawon. Pak Mujaeng. Pawone Pak Mujaeng. Matur sembah nuwun. Wah, tenan lagi mlebu ruang tamu beleng. Daleme Pak Mujaeng. Iya. Jenenge tumpukan jajan aqua snack niku tumpuk-tumpuk. Ruang tamune Pak Mujaeng niku. Iya, tamu parkiran nganti pol etan pol Tenan. kulon kok iso. Kuwi lagi ruang tamu, Mas. Iya. Ning gone dapur Dapur. kuwi ana beras, gula, minyak, mie. klopo, mie tumpuk-tumpuk. Nyedulurno sampe. tenan. Mergo sering ning sumber daerah kecamatan Kedung Tuban asring rene. Tenan. Mok dulur-dulurne. Heeh. Urung ngerti kamar mandine. Kamar mandine. Gombal, kumbani, tumpuk-tumpuk. Urung sempet ngelondri. Nek kuwi yo ora usah diceritakne, yo rumangsa kowe sembrono donga yang terbaik mergo iki sepasar nganten. Download wedding. Apa, Mas? Download ki apa? Download wedding ngunduh mantu. Download ya bahasa Indonesiane ngunduh. Ngunduh. Nganten wedding lah ya download wedding. Mas nganten kalian Mbak nganten semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, adem ayem tentrem bahagia mulya donya tumekaning akhir, tak ada halangan satu apapun segera dikasih momongan supaya bakuh kukuh tresnanipun temanten kekalih. Tamune luar biasa nggih nyun mapunten mbok pilih ingkang
kagungan kajat mboten saged manggi setunggal mboko setunggal mergo saking kebake. Tenan. Heeh. Wah, iki yo awake dhewe ora usah nuturi manten. Lho lha piye? Ora usah ngguruni manten. Mantene wis pinter-pinter sarjana kabeh. Iya no. Awake dhewe teng mriki cukup sharing mawon, Mas. Sharing. Tukar pengalaman karo Mbak Manten, Mas Manten. Mergo iki wis sah. Ah, betul. Wong wis sah kuwi kena diarani nikah. Lah, gung paham kowe iki mesti. Tawene ngerti kowe. Kula nek Mas Gandul iki ra wis berpengalaman dalam rumah tangga. Harus iki dulurku kabeh, boloku kabeh. Mok bantah dikeroyok kowe. Wong bloro lho iki rumah samu kowe Tuban aja mlete kowe. Lho, kurang ngerti Tuban lho. Lho, Tuban kondange apa? Bumi Wali. Plat nomere wae S. Hubungannya apa karo plat nomor? Mergo ning kono akeh makam Sunan, mulane plat nomere S. Kok sama gathuk-gathukno to, Be? Lho tenan kuwi. Lah nek bloro kok K? Mergo kondang kayune. Lho, kok ya Kayu bener. jati S- bloro nomor S mau apa? S Sunan iki. S Sunan. Kok ya cocok to Ki? Nek K mergo kayu. Kene Bloro bloro kayu. Sik aja golek-golek lho kowe. Golek-golek Surabaya kok L. kan cedak laut. Lho iya iki. Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut. Mulane Surabaya plate Ya L. bener iki, Mak. Lah iya to. Jakarta kok B? Jakarta. Bosak kowe. Kan sering banjir. Lho Macet Yo, banjir yo itu bener, masalah utama di Jakarta. Iki kok Sik. beda-beda. Lah kok nganu apa kuwi Solo kok AD? Mergo akeh dalang. Lho iya bener, iya. Iya Solo ki. Sampean yo lulusan SSN Solo. Solo di perdalangan. Apa iki? Iki SSN lho iki. Alah, sarjana seni. Seni. Eskar. Weh, sarjana kerawitan iki. Sarjana karaoke. Cangkeme iki. Tak kira lek kerawitan. Rumah saku tunggale ning gone isi. Kabeh kok ana sejarahe. Sik, Ponorogo kok AE. Kenapa? Apa sebabnya? Kan daerah Reok. Hubungannya apa karo AE. Duh, Reok nek senggak B. Tumon Reok senggak B. O. Keren. Wes ora nek ngene iki kok iso BO. Mulane ku sejarah. Bloro iki wis bersih kok. Mulane awake dhewe ning kene ku sharing karo Mas Sahril karo Mbak Prapti. Prapti iki mergo wis kena diarani nikah. Beda karo sing kaya Mbak Prapti karo Mas Aril ngene iki kawin. Beda lho, Be. Nikah karo Nikah kawin karo padha. kawin bedane. Beda nikah karo kawin tuh beda. Bedane apa? Hurufe nikah NIKAH. Niat indah keluarga akan harmonis. NIKAH. Niat indah keluarga akan harmonis. Lah nek kawin KAWIN. artine Kulino awor wegah izin naib alias kumpul wedhus. kumpul kebo. Kebo iki nek gedhe, nek cili-cili ini gak wedhus. Berarti nek nikah karo kawin beda. Beda. Nek kula bedane nikah karo kawin niku mboten kula artine, Mas. Lho lah terus Cukup satu. apa? Nek nikah bedane nikah karo kawin, nek nikah kuwi mesti ana saksine, nek kawin ora ana saksine. Ku pasti. Sik to. Kok sesimpel kuwi to? Nikah kuwi ana mesti saksine ana manten lanang, manten wedok, naib, wali, saksi. Lah kawin yo enek. Ora mungkin kawin ana saksine. Masa? Lho kowe apa tuman kowe kawin karo bojomu disoting anakmu. Mesti ra ono. Ora berjanji. Le, engko pake karo mbokmu kawin syutingen ya. Ora mungkin. Ora kok ngono maksudnya. Sembrono iki iso ngawur wae. Oke, awake dhewe Mas sinten Mas Sahril nggih. Sahril. Mas Sahril niki tukar pengalaman wong kula niki elek-elek niki omah-omah nggih pun enten 50 tahun. Umurmu iki lho Iki piro? omongane Jus. Umurmu piro? 35. Lah sing 15 tahun. 50 tahun ki. Lah nggih, Umurmu? 35. Lah jare 50 tahun, lah sing 15 tahun. Ngerusno pakku. Dadi gendane pakku tak rabine. Termasuk Bu Tomblo iki biyen yo gendane pakku. Tapi ra tak rabi. Lah kene wis kothot e. Kok enek ngene iki lho, Pak. Ora kena dige contoh. Ora bejaji tenan kok. Tontonan itu harus membawa tuntunan sing mawi tatanan. Yo. Agama, negara lan budaya kuwi dadi siji, Be. Dadine awak dhewe sebagai jejere wong lanang mencari nafkah untuk seorang istri. Dadine wong wedok iki harus diratukan, dicukupi apa sing dadi kebutuhane. Omong dari senane nyerekali tapi ra bukti babar blas, Mas. Nggih niku to. Aku, Be, nyun sewu ora kok sombong. Kok iki entuk bayaran luwung 1 juta langsung tak weno bojoku brek. Entuk bayaran 1 juta. Langsung tak weno bojoku wong biasane 75 potong mangan nggo njaba e. Iki 1 juta langsung diweni. Tak weno bojoku kabeh saking senengku. Alah kuwi lho wong lanang cap opo kuwi lho. Piye? Entuk duwe kok dikekno bojone.
Loh, kuwi wong lanang sing bertanggung jawab. Alah kuwi jenenge wong lanang yang menyesatkan. Piye to maksudem iki? Dhuwit bayaran umpama ke bengi iki entuk 1 juta. 1 juta langsung tak eno. Iki lho, Bu, istriku yang ku sayang, tak weno plek. Kuwi jenenge menyesatkan bojomu. Kok iso? Wong wedok kuwi nek daringane apik, mbok kei duit akeh, iso nyentel. Lah terus? Tapi nek daringane rusak, ben minggu mlebu ning salon, krimbut. Krimbat. Krimbat iki perawatan apa? Rambut. Lah ya mestine krimbut. Nek krimbat kuwi perawatan batuk. Ya. Paham ora kowe iku? Iya kok ya pagak diengkel, Pak. Loh, Lah nek kowe piye Loh, karo nek- bojomu? Mergo aku sayang karo bojoku, ngeman karo bojoku. Iya. Aku nek umpama entuk bayaran 1 juta, Hmm. tak kekno ning bojoku 10.000. Kuwi wong lanang sing bener tanggung Terus jawab. piye jane? Kowe iki nek iso iki ya nggo contoh kalian Ki Zamroni. Mergo kowe adalah seorang pemuda yang mau masuk ke Bahtera Cinta. Mau marai contoh kaya ngono ki bayaran dalang 5 juta diweno bojone 5.000 malah repot lho ki nggo. Sik to aku njaluk penjelasan ki piye karo Nyuwun sewu nek dhuwit sampean kekno bojone sampean kabeh plek, Kabeh. iku padha ngrusak bojone sampean. Wajiban lho ki. Mesti rusak duit piye wong kuwi kudu tanggung jawabe wong lanang. duit akeh, apa-apa ditukoni, apa-apa dipangani, akhirnya awake lemu kaya ngene iki. Iki contoh bojo sing rusak. Dikei duit bojone kabeh, akhirnya panganan apa ditukoni mangan gak kontrol, lemu. Sik to. Biyen rupane pas rabi kaya Sembadra, bareng saiki kaya buta. Gak. Beda gelas itu iki kaya moto maling iso jelalatan matane tok ndi-ndi. Lah nek kowe piye? Bojomu kok mau kae 10.000 apa cukup? Sedina iku 10.000 iso nyelengi 5.000. Oh, piye bojoku? Nalare piye lho saiki lengo regane piye, piro? Mak? Lho, iki lho, Mak. Bojoku kula niku irit, jenenge ngeti Supra. Kalah irit karo bojoku. Tenan iki. Bojoku irit Sik 10.000 kok iso sedina susuk 5.000 ki piye? Pamirsa akeh kowe aja mirang-mirangno wong lho. Sedina cukup 5.000 bojoku. Apa ya wareg, apa ya iso mangan? Buktine sedina ping 3. 5.000 Mangan ki. Loh piye to diomongi kok? Mangan 5.000 sedina ping 3. Nggih. Lah sarapanmu apa? Loh, bojoku tukokno Energen sereal. Pengganti makanan bergizi regane 1.500. Wis wareg pengganti sarapan bergizi. Oh iya. Energen sereal. Mosok mau energen tok. Lah nek awan. Awan tukokno Oki Jelly Drink. Penunda rasa lapar, regane 1.500. Sik okine kok nyiprat kabeh. Yo Kowe mah bar ngombe oki mau iso nyiprat. Oki Jelly Drink Regane 1.500. lah nek bengi kowe ra iso turu no. Loh, Lah trimo ngombe oki karo energen. Bengimu ra iso turu jek lesu kowe. iso. Lho kok iso? Bengi tak tukokno Promah. Mengobati penyakit mah. Genep 2 tahun alhamdulillah Mas Cangik. Rukun. Bojoku opname. Amin. Oh ngene iki lho, ngejak dagelan grek salah sepelan nggih ngeten iki macange Bu Limbo. Dasare kulitane ireng atik ngeyelan. Benten kalian sampean kalian kula. Dasar kulitane resik putih berpendidikan IQ XQ-nya tuh tinggi. Lagi kok ngenyek aku perkara pendidikan. Elek-elek ngene iki aku nggene UGM 4 tahun. Universitas Gajah Mada. 4 tahun. Ning gone UNESA 3 tahun. Universitas Semarang. Kuliah berarti? Kuliah. Wingi 2 minggu teng UGD. Kurang piye aku. Wong ning UDD kok iso engkek iki lho. Ora jablas bongko Kok sisan. ngomong kecerdasan, lha ki iso mikir cepet ora? Lho, ya iso no. Dajatan. Lho wong kulit putih ki wonge cerdas-cerdas, pinter-pinter. Wong luar negeri kae kulite putih-putih nyatane ya pinter-pinter. Pintere ngono apa? Lho, kowe ora ngerti wong Cina. Wong Jepang kae kulite putih-putih, iso nyiptakno HP. Kuwi pinter-pinter. Iso nyiptakno apa kuwi jenenge kereta cepat. Kuwi wong Jepang, wong Cina, Be. Lah wong benda mati kok sombong, tetep pinter sing ireng. Lho, kok iso lho? Lah ki ngerti bedane pitik ireng karo pitik putih. Bedane apa? Pitik ireng iso ngendhok warna putih. Lah pitik putih iso ngendhok warna ireng. Tetep pinter sing ireng. Ya bener sih jane. Wong benda mati kok pamer. Ngerti pitik ireng ora iso ngetokno ndok warnane. Putih. Lah pitik putih iso ngetokno warna ireng. Ngetokno ya mung telek tok. Pinter sing ireng. Loh, tapi barep piye wong putih kan luwih larang, luwih diajeni. Ajene apa? Ngerti beras, emas putih larang. Ya apa ora? Emas wae putih iki, larang. Emas putih larang. Beras putih resik apik. Susu. Oh, Susu sing putih mensehatkan tubuh. Kuwi rupane Putih. Kuwi
kuwi dadi golekane. Anu susu yang bune ngene iki ya. Bales aku Susu pokoke. yang bune ra enak. Ben padha ae lah aku mah ngoki ya ora enak kok. Nyapa? Susu putih ya iku digunakne wong akeh manfaat. Iku Mas, beras susu lak kanggo kebutuhanmu dhewe. Tapi untuk manfaat masyarakat umum tetep menang sing ireng. Kok iso? Lah kowe ngerti nek ngalusne dalan iki nggawe apa? Aspal. Rupane apa? Ireng. Tumon kowe ngalusne dalan nggawe susu, Pak Mujahe nek liwat dilat. Tetep manfaatnya akeh sing ireng. Kok iso diayel? Sik Be, nek iki ra trimo aku. Pokoke bar popi kita kulit putih harus menang. Kulit putih menang. Kowe ngerti pamirsa sebagian besar hampir 80% ini piantun kakung. Iya toh, ngadepe ning gone pagelaran panggung. Mesti Mbak Popi ya nyawang lirik sinden-sinden. Ya Allah sinden iki Zamroni kok putih-putih, mulus-mulus, putih Be. Sesthise disawang putih wajahe, wedake lho. Wardah. Penonton nyawang sinden rupane putih seneng. Putih resik opene dibalut dengan kebaya warna putih juga lho. Nek tak omongi. Apa? Putih sinden kaya ngene iki, nek wong lanang nyawang tetep goleki barang sing rupane ireng. Kuwi mesti. Mama aku medon. Capo mujun. Isin aku. Lah nyapa isin? Pikiran XNXX hamster. Wah, rusak kowe iki malah negatif tok. Sing rusuh sapa? XXNX aduh wah rusak kowe iki Be. Sing rusuh sapa? Lha kok ireng apa putih digolek ireng apa kuwi? Goblok putih, ireng kuwi gak rusuh. Lha apa? Kuwi mripat moto kuwi. Moto iki mesti putih ana irenge. Nek putih kabeh jenenge picek. Pikiranmu lho wik tok kowe pikiranmu. Wong ora sebek, wong ngaku pinter dajal nyoni sewu Mas. Iya. Jenengan lulusannya napa? SSN. Hebat tuh. Wong putih ngaku pinter. Pikirannya cepat. Cepet. Kula bedheki gampang mawon. Heeh. Jenengan ngerti hitung-hitung 1 sampai 10 toh? Yo ngerti. Sebutkan angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Kas 5. Sawis entek. Sik toh, sik iya toh, sik. Sak detik iki apa ya? Jarene wong pinter, wong putih. Sampeyan karo mirang-mirang aku. Kon Tapi ngitung iya lho, 1 sampai 6 kok iso diwiwiti 5 iki lho. Kudu nak 1, 2 kok moro-moro 5. Lah kon milih. Kok kecepetan piye paling ora 1, 2 sik. Ajal kowe. Aku ya iso. Sebutkan angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Oke, 1, 2. Entek 1 detik pisan. Iya Ngono toh, kok jare wong putih pinter. Apa yo keneng wong sak detik. Ah, iki jenenge wong putih ra cerdas, beda karo wong ireng. Kowe iso. Iso. Sebutkan angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Dadu. Loh, dadu tekan pentolan 6 iki, Pak. Yo, Kaya apa? Jenenge wong sik cerdas. kowe kok mindset mau rumangsa kok iso malah pikiranmu main tok kuwi jenenge pekat penyakit masyarakat. Wis ngerti. Ning gone Kedung Tuban udah bersih. Togel ning warung-warung saiki wis ora ana. Ora enek. Semuanya bersih dari penyakit masyarakat. Betul. Lokalisasi ya wis aman. Aman. Munung wis dadi perkampungan. Betul. Ngelebok wis dadi perkampungan. Wis gak enek sing namanya prostitusi. Ning Blora pun mboten ten komplek, Pak. Lho, kudune paham kowe. Mergo saiki zamane online. Dadi cepet, regane cethono. Oh ya bae pengguna to. Kene iki nutup-nutupi kok malah biak perkara. Tak elingi apa piye? Rumangsa kok malah saya ora Yo cocok. sewu niki mboten hanya mengingatkan. Nggih. Soale dawuh alim ulama, Mas. Nggih. Wong lanang kok saba ning nggone nggon ngonokan. Iya. Iki pemeneh karo Mas Sahril. Sahril. Sampean wis duwe bojo, kudu setia aja nganti saba ning nggon ngonokan. Oh, bener. Mergo wong lanang nek saba ning nggone komplek niku rugi 4 perkara, Mas. Omonganem. Iki ngelmu tuwa iki saja. Iki tenanan aku, Mas. Kena dicekel apa ora iki Dicekel kok tenan ora bleset. iki? Piye ta wong ireng kok. Oh iso Beda. ireng. Wong lanang kok nganti masuk ke jurang hitam, dunia hitam itu malah rugi. 4 perkara saba ning komplek kuwi rugi 4 perkara. Siji, Rugi iman. kok iso? Karena sudah melakukan zina termasuk dosa besar. Amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, betul. Bismika Allahumma ahya. Wa bismika amut. Ya apa? Doa bobok niku lho. Dongane wong Lah nek turu. kono ora turu ya arep apa? Arep ngaji. Wong ngeyel yo. Dalilmu iki lho. Lah yo tak jumpune.
Kok jumbone untumu Lah ya? kowe ning nggone kono arep apa? Iya. Arep warisan. Iya, Turu to. iya. Bismika Allahumma aya wa bismika amut. Ya berarti siji rusak imane, Wah. rugi karo imane. Betul, termasuk dosa besar. Sing nomor loro, Rugi kesehatane. kok ngono? Mergo ning kono nek Sabarana iso-iso kena penyakit kaget. Kaget-kaget apa tuh? Kaget. Aduh. Kaget-kaget ya? Kaitane ki apa sambung? Ngono kok wis wani ndalang penyakit kaget ora ngerti kok. Sik to. Penyakit iki biasanya gula, kolesterol, asam urat. Penyakit kaget iki coba aku kagetno. B. Ait. Oh, ait. Wong ngono dadakan nganggo tembung. Berarti bocah iki yo kena penyakit kaget. Lah kok iso? Lah esuk-esuk dikai ombenan karo pakane Heru. Piye? Celuluk ait ya, ait. Pake ngombe kopi kene njaluk ait ya, ait. Ait goblok kok itu. Ayo padha kowe Kuwi penyakit ait. Siji rusak imane, Loro. loro rugi kesehatane. Kesehatan. Sing nomor 3. Wong lanang sing kapusan. Kok iso? Kowe mesti biasane ana sing mucikarine germone. Mesti kare, Mas Tanjung Perak kapale kobong, monggo pinarak lho kamare kosong, barange anyar-anyar. Anyar rak ning kene. Lah wis kanggo ning kono-kono kae. Sing nawani delalah ning Lebok Sumber Agung, padahal bar dienggo ning gone munung. Betul. Adik tipete Dimas, Papua, kuwi langganan Caca wi. Mesti wonge kan mesti ramah to. Ki lho nek wong tua-tua iki lho gak tau iki. Tanjung Perak kapale layar. Apa kuwi? Monggo pinarak Mas, barange anyar. Elah-dalah. Dilalah aku lewat. Iya. Aku terus karo arung jawab. Kok balesi? Tak balesi. Balesanem piye? Tuku duku katutan krating deng. Apa kuwi? Nggih, mangke kula mriku kalih Pak Mujae. Poso senane melok-melokne Pak Muja itu orang terhormat. Pilihan bayan ki pilihan wong sak desa gondel. Pak Mujae ning kono iku ora bertindak negatif. Lah apa kok ning Sumber Agung? Marani wong loro iki lho. Iya wis ra tau, wis ra iso ye-ye. Ketiga iki wong lanang sing kapusan. Sing terakhir, Kuwi wong lanang sing bodho. Lho, kok malah bodone piye? Lho ora bodho piye? Wis jamu. Yo to ngetokno tenaga, ngetokno keringet. Sing wedok mek lah ngono sik mbayari 200.000. Padahal padha enake lho. Kok sampean terus ngombe jamu lho. Sabrone terus ngombe Lah jamu. kene wis jamu, ngetokno keringet, ngumpul. Lah sing wedok mek 200.000 wong lanang bodho. Kok kekelen. sik mantane bapakmu antar dhewe kan lho. Kuwi dadi kelangan patang perkara. Rusak. Ngene iki lho, kamu ku gak iso mikul dur mendem jero karo asmane wong tuamu. Lah nyapa? Kowe iso dadi kaya ngene iki ya merga saka tirakate wong tuamu. Ki Zamroni nek ndalang wiwit nganti tumekane pertengahan nganti engko akhir kuwi nggawa karo pakem-pakeme seni lan budaya tatanan. Jare sapa Pak ora tau tirakat. Lho, Aku sok kaya ngene iki Pak kuwi tirakate gedhe. Pak tirakate apa? Lho, poso pendem ket 2015 nganti saiki lho. Urung balik blas. Saya peteng iki. Kuwi pakmu mati nyuk munyuk. Pak kok ora nelpon aku blas. Nek mati mesti nelpon. Nelpon piye kuwi jenenge mati pendem-pendem. Mangsa kok iso Kowe mati ta Pak kuwi? umpake mati ya ora tau ditiliki kok nyon sewu lho niki. Nggih. Rumah saku ora Lah milang-milang nyapa kok kancane. kon ngurmat karo wong tuwa ngopo? Paling ora ki wong tua ki dihormati mergo anane kowe karo aku ya saka wong tuwa. Ngono lho. Paham apa ora? Kesuksesan anak tidak lepas dari doa Orang tua. Dadine kowe ta sebagai wong nom kudu ngurmati karo sing luwih tuwa. Mergo wong tuwa ki luwih enak dirasakne, enak disawang, enak dirungokne apa sing dadi pangandikane. tuwa enak ya Lho, enak. apa wae ning donya iki sing luwih tuwa ya luwih enak. Kok iso? Lho, kowe angel men ki nek jelasno perkara wong tua iki angel wong iki. Panganan wis panganan. Iki mau diparingi Pak Mukidin, ya ta? Gedang ngerti? Ngerti? Gedang Pak sapa? Pak Mujae kok iso Pak Sukidin. Pak Sukidin karo Pak Jaeng. Ya ta Pak Bayan ngaturi sugatan. Gedang mau ngerti ngrasakno? Ngerti? Gedang ki nek tuwa rasane piye? Ya legi, Nek enom. sepet. Lah ya apa ora? Dadine apa ae nek tuwa ki luwih enak timbangane sing enom. Dadine kamu harus menghormati yang lebih tua. Jeruk. Nyapa? Nek tuwa, Legi, nek enom. kecut. Pelem. Tau mangan pelem. Tahu? Nek tuwa, Legi, nek enom. kecut. Lah apa wae panganan nek luwih tuwa kuwi mesti enak.
Rungokno kuwi, Be. Kuwi wis sah. Lho nyatane ada buktekne sah no. Aku tak takon ya. Apa? Kowe wis tau mangan jangan bung. Lho. Angel. TB nek dijawab omongan angel. Iki audione Surya di live streaming Adi Randy. Iki sing mirsani ra trimo wong gondal tapi sak jagat Nuswantara. Wis ngerti audio Surya iki nek tuwa legi. Nek enom apa to? Kok iso Surya kok tuwa nom. Wison rokok iki mau ya Surya. Jero nek tuwa legi. Legi nek enom. Kecut. Paham ora? Gedang. Nek tuwa legi Nek enom. sepet. Pelem. Nek tuwa legi nek enom kecut. Lah apa wae panganan sing tuwa kuwi mesti enak. Lah ya aku takon ki wis tau mangan jangan bung. TB ki angel nek dijamongan. Jangan bung kok bulet wae lho. Wis tau mangan porong? Tahu. Jangan bung gawene saka apa? Yo gak mesti kadang yo sing Gawene saka apa? pring Sing digawe pring nem apa pring tuwa? yo pring nom no bebe. Lah nyapa gawene ra saka pring tuwa ben nyogrok cangkemmu pisan. Omongan karo mahasiswa aku moh wiku lho ning kene iki. Omongan sing tuwa luwih enak sing nom luwih apa kuwi? Oh wiku raine kaya Omongan ngono. ora ilmiah dirungokno piyantun sakmene kae kok sing tuwa luwih enak. Apa kuwi? Lah nek pengen bukti apa piye? Nyapa? Nek sing tuwa luwih enak. Mamah tomblok pengen ngrasakno apa piye? Nyapa? Iki tuwa lho iki. Enak. Wani apa ora kowe? Apa? Gendakane pakmu. Mbak tawani sapa? Mamah tomblok. Piro bayare? Piro? Kate pengen ngrasakno suarane ngono lho. Tanggapane piro? Ya ora ngerti aku saiki. 700, 800. Ayo mang dangu. Baning mununge 75 ya. Wes mas aku. Kok ngrasane. Rusak rumah saku rusak Iki nyambel. sembrono. Sing penting awake ndonga, Mas. Matur sembah nuwun kalian Bapak kalian Ibu, Bapak Jaeng kalian Ibu Suwarsih. Nggih. Lumantar panjenengan kawula saged marak sowan. Alhamdulillah. Nyirasmaten dedonga muga kasembadan sejo cipta panyunipun kahamengku gati. Purwa madya ngantos paripurna gak enek alangan sawiji apa. Semanten ugi Mas Aril kali Mbak Prapti Aha. ingkang sampun lumebet wonten madyaning bebrayan agung. Iya. Insyaallah anggenipun nglampahi sunah Rasulillah pikanto barokah saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Amin. Kula nyampil sindene setunggal Mas. Monggo. Mbok menawi kalih mangke panjenengan maos pamundutan wonten Nggih nika wonten pundutan. pundi. Monggo mang maos niki. Iso maca apa ora? Nyapa ora iso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu Mas Dalang, kula nyuwun lagu Nyidam Sari ingkang bawa kedah Mbah Lurah Sumber. Oh nggih. Mbah Joto ta? Mbah Joto, Pak Kaji Joto nggih. Ingkang Rama Nggih, berarti. ingkang Rama saking kula Bapak Sidu. Oh nggih. Oh, Pak Sidun itu nek Pak Sidun. Iki lho Sidu. Kuwi bukunya. Ora Buku. jengen. Kuwi ora jengen ya, Le. Iki merek iki Sinar Dunia. Nek Sinar Juana iki campur sari. Oh Sidu merek buku to? Merek buku kok. Oh tak kira sing njaluk lagu. Oh, niki saking Karang Taruna. Ah, ngono lho kok saking Bapak Sidu. Sidu. Niki ya Pak Kormatan saderengipun mbok menawi Pak Joto mengke ngaturi tetembangan Nggih. ingkang prayogi kahamengku gati kepareng minggah dateng panggung. Nggih. Pak Jayeng kalian iki garwa sarimbet kalian temanten kekalih Ah, nggih. menawi kersa monggo dipun Terutama aturi. Mas Manten, Mbak Manten Mas. Spesial Karena ya? niki kan di live streaming Nggih, YouTube. live Ada doa langsung dari Mas Andi TB. Betul. Monggo dipun papaki ngamawi mataraman. Monggo. Mas Manten, Mbak Manten, Mas Aril, Mbak Prapti. Boten usah nembang. Nggih, minggah Boten mawon. usah nembang. Leman-leman di live streaming kok ya. Nggih, niki damel dokumentasi mawon. Dokumentasi. Monggo Bapak kali Ibu. Mas Sahril, nggih Mas Sahril kali Mbak Prapti. Mbak Suprapti. Nah, Pak Bayan, Pak Mujahid pisan Mas ya. lah niki pun wonten ngajeng Nggih, panggung. nggih. Wah, Siap. dasare lencir dhuwur cakrak wibawa. Wis. Gak umum. Monggo Bapak Bayan, Pak Mujahid. Ibu, so Mbak Prapti, Mas Aril. Alhamdulillah.
Monggo, monggo Mas Ariel, Mbak Monggo Prati, jeneng Ibu. niki. Bisane ketinggal menika di live streaming bareng Ardi Randy. Surya Audio. Mas Ariel. Bu, persembahan nuwun Mbak. Halo Mas. Ibu. Wilujeng dalu Pak Mujahid. Saderenge. Nggih. Oh, kula niku nek ceklan niku iso gebel karo-karo Pak. Nggih. Pangapunten nggih. Nggih. Ya kula nekake ado-ado sing Tuban nggih kan ngeten iki karep kula. Nggih, nggih. Kula pasrahke Mas TB Mas. Siap. Niki anu Pak Mujahid hanya untuk napa nyuwun sewu dokumentasi. Jasarep. Di live streaming. Nah, leres. Banyak channel yang streaming pagelaran wayang kulit malam hari ini. Ngaten. Bu Suwarse, sehat Bu? Ya ampun, Bu Suwarse gelangit Lah lah matane kok iso awas lalatan lho. Bu Suwarse ki nek tumbas gelang, Hmm. kuwi tukune ora gram-graman. Lah terus Meteran. Pirang meter kira. Ibu sehat nggih Bu nggih? Mas Sahril, Mas Manten, Mbak Prapti selamat. Iya. Selamat menempuh hidup baru. Anu nyuwun sewu mikir. sing luwih nom mesti omongnya luwih cetha. Wah, niki. Nek bapak ki jarang megang mik mergo salah satu pemimpin sing kenceng galeng ora tau menggak-menggok. betul. Lah nek sing pemimpin kulino karaoke nyakel mik langsung cek-cek omong lancar. Nek Pak Mujair gak pernah. Kelihatan nyuwun sewu. Lah nek kados Pak Mujahid nek nyekel mik mesti ngene mergo bijaksana. Nyekel pangapunten Mas TB, pasti digegem. Mergo kulino karaoke. Beda karo Mbak Prapti. Mm-mm. Mbak Prapti kalau nyekel mik isi isin. Lha mesti kok ngene. Nah, nggih. Oh, beda ta Be ya? Beda. Oh. Bu Suwarse beda. Lek ning ibu piye ibu? Ibu terus ngene. Kok sing kliril Mas. Nggih. Kok enek. Selamat malam Mas, Mas Aril. Nggih. Selamat menempuh hidup baru Mas G, selamat. Anu mau tanya ini mengulas kilas balik Mas G. Pacaran dengan Mbak Prapti berapa tahun Mas? Mboten pacaran, Pak. Tunggal sak kantor apa? Langsung ketemu rabi ngeten. Nggih. Mah padha karo aku yo. Lho, SPD MMJ. Oh ya tak arep ngono ta. langsung mau pedoti. Pacaran 2 wulan meteng 3 wulan bojoku. Anu ya kalau yang disuka dari Mbak Prapti apa Mas? Apanya yang jujur yang paling penjenengan kagumi dari istri Anda? Napane Mas? Sedanten nih mawon. Termasuk hati, fisiknya juga. Yang penting inner beauty. Kecantikan dari dalam. Woi, bojomu ya Be ya. Bojoku yo inner beauty, cantik di dalam. Begitu metu mah wis elek. Loh, Tapi cantiknya di dalam. rumah saya berarti ya bojomu elek ngono kok Iya. iso rumah samu. Kalau Mbak Prapti nyuwun sewu Mbak Prapti. Santai mawon Mbak niki anu napa kalih nyuwun pangestu kalih para rawuh. Nggih. Mbak Prapti kalau yang disuka dari Mas Sahril apanya? Suntike mesti suntike. Lah keperawatan gak Keperawatan. nyekli suntik ya? Napa pun to, Mbak? Lho, saiki wis besah, Be. Sampun sah nikahe pun dek wingi ya. Lah kok ora live streaming? Lho. Wis senengane ngrusak lho iki iso rumah saya kok. Anu yang disuka dari Mas Sahril apa, Mbak? Semuanya. Nggih. Jujur. Mas Sahril sakniki jujur nggih. Kene. Ngerti kok kene. Sapa, yuk. sapa? Ngerti kok, Dia. kene. Ngerti kok sik. Kene ngerti kok sik. Nah, Mas Sahril. Kok mencelono sinden perlune apa iki? Kula takon jujur nggih. Anu Mbak Prapti kalih sinden niki ayu pundi, Mas? Jujur mawon, Pun. Sik, kowe aja gek perkara lho, Be. Ora iki pengen mengetahui Mengetes isi hati. jiwa. Lah. Cintanya seperti Cantik apa? pundi kali Mbak Prapti Mas, niki kali niki. Sampeyan kita isih ragu lho Mas. Lah nek kowe, Be. Lah nek iki karo bojomu. Sapa? Sinden iki karo bojomu ayu ndi? Ayo. Iki dilap lho, Be. Bojomu yo ndelok lho. Aduh nek karo bojoku resikan. Nek kemuwe gawe aqua. Bojoku Wih, nek hebat. raup gawe sprite. Cuh. Nek adus gawe Fanta. Lho. Cawi lu gawe ale-ale. Dadi pirang-pirang dino bokonge direbung semut wae lho. Tapi lewegi Mas, tenan. Sumpah Mbak. ale-ale. Sampeyan benjing sis cawi gawe ale. Kok Mas Aril lewegi ya Mbak. Ya rusak. Sapure. Rusak. Gol. Kacau Nggih, iki kacau. niki Mbak menawi wonten request Pak. Nggih, monggo request. Request Saged lagu.
Monggo, request mawon. Bapak ngersake lagu napa tayub gending Jawa sing anyar. Tayubane napa sing diklangenaken? Lah nderek mulai 10-12an niku biasanya 350, Pak. 10-12. Enek 10 pesagi paling 250 wis oleh kok. Padake bakul kayu. Napa kijing miring, Kijing napa miring. densus saged. Densus ya, Bun? 8-8 iku sampean. Kok densus ngono kaya disikat karo wajaku. Napa nderek Monggo. mawon, Pak? Seriuning Nggih, sakit. terima Lah Mas kasih. mungkin lagu baru boleh? Request Atau apa, lama? Mas? Request lagu apa? Mungkin ada lagu kenangan. Manut mawon. Ah, peduet paling peduet. Ah, peduet. Mboten, mboten. Nek Mas e gak buke lho nyuwun mau. Buke napa Bu? Mas TB kula nyuwun lagu sing tor monitor ketua, anggota mau lapor ketua. Kowe kaken ngancani anakmu TikTokan kowe suruh Matur masuk. sembah nuwun Matur. Pak Mujair Mujair kalian Bu Ibu. Suwarsi, Nggih, Mbak Bu Prapti Mas Suwarsi. Aril, selamat Ngaten. menempuh hidup baru, selamat nggih. Monggo tetembanganipun kasindanipun diaturi tembang tayub. Lah, caping gunung nggih niki Oh, diaturi Caping caping Gunung. gunung. Siap. Monggo niki kalih ngaturi waduh bebungan niki arep diaturi bebungan. Pak Mujair. Diringi caping gunung. Heeh, monggo. Heeh. Diaturi caping gunung. Sinten Kang yang badhe nembang? Sing kene. Sinten? Pak Mujair iki lho nyapo repot-repot berang. Lah Pak kok hakimen Pak. Pak nyapo to Pak, Ya ora Allah. sing abang to Pak. Ya Allah. Nggih. Matur sembah nuwun Bapak Mujair. Nggih. Nggih. Alah jenengan niku wah kok turahe kakean to niku ketoke. Nggih. Pak, terus alim ulama ning ngekeki apa-apa iku kudu entek, ndak timbilen terus. Oh, nggih kanca-kanca Pradoga. Oh, nggih, matur sembah nuwun. Heeh. Sunane caping gunung nggih. Caping gunung. Jenengan beson apa mandap, Pak? Oh, mandap mawon. Nggih, siap. Nggih. Siap, matur sembah Nggih, nuwun Pak matur sembah Mujair. nuwun. Sehat Sembah jaga walafiat, nuwun, sukses. berkah sukses. barokah sedayanipun. Bu Suwarsi matur sembah nuwun. Mbak Prapti kalian Kang Mase semoga langgeng Aril. selalu. Amin, amin, amin. Barakallah, luar biasa. Caping gunung. Nggih, Bu. Cantik ya ampun, Bu Suwarsi. Jilbabe anyar, cape rung dikletek nggih. Selamat. Nggih. Ayo Mbak Pinka. Ayo Pinka iki dijengleng Pak nggih. Jengleng. Jengleng Jawa iki loro. Pinka karo nganu. Kalih mak tomblok nggih. Heeh. Kok kalau butuh Mengke kula kalih Pingka tomblok ben karo TB. anu karo Mbak Luki. Ayo, Pinka karo Mbak Luki. Nggih, matur sembah nuwun Suwarsi. Payatunipun matur sembah nuwun. Masih bersama Ngesti Pandrowo. Yuk. Kowe kok ngolang-aling kenapa to, Be? Aku milih sing iki. Sebabe. Kowe aja sembrono lho. Kowe arep nyorohne nyawa kowe. Nyapa? Kowe ngerti iki sapa iki? Sinden lho. Nyiluki garwanipun calon Ki Sambroni. Alah sebelum janur kuning melengkung ini masih milik umum. Macem-macem Pak, biacok kowe. Lho, terus. Iki. Kowe aja ngawur lho, Be. Kalau di bawah itu boleh pacar, tapi kalau di atas panggung profesionalitas harus dijaga. Oh, milik umum. Ana nggone dhewe-dhewe nek sebagian kene rene iku nggone dagelan. Alah, Jenengan iku debok. Alah. Dagelan ngangger kulina ngombe oli iki ya lucu. Oh nyepele kok. Kan mriki-mriki. Caping gunung. Ya, caping Nggih. gunung. Asmanipun takoni sih ada pepatah mengatakan Tak kenal maka tak kaplok. sayang kaplok iki lho. Ya awak nek bening-bening ya. Bojoku melok beri mang. Bojomu merongos. Aja nyepele lho. Aku ya Kaya Eh, kuwi sinden primadonane Kedung Tuban ngawur rewe iki kaya sur masaku. Nek ngranduwe nek Luki, nek Dea. Tapi nek Kedung Tuban iki Gepi Parera. Iya murah kok. Asmanipun sinten Mbak nyuwun sewu? Arek asma sinten, Dek? Nggih, Tarik Asma Pinka Ayudhya. Ya wong, Pikang.
Pinka, Mas. Oh, Bocah sing kewenet sini iki bahaya lho kowe. kenapa? Kowe nek dirabi terus kepengen ora mbak wenehi sikil mesti grantol. Pengalaman dia teh. Bareng dikei cek terus. Mbak Pinka. Dalamnya pun pundi, Mbak? Kutuan, Mas. Tasnya sekolah. Tasik. Kelas pinter. Kelas tunggal. Iya, awak kelas 1 napa niku? SMK. SMK Sekolah Menengah Kejuruan. Ambil jurusan apa? Bang Plecet. Sik. Jurusan nek Bang Plecet. Jurusan Bang Plecet iki piye to, Be? Ora Iki kaya- melok rombongan mboke Bang Mekari mending. Ketoke anu jurusannya apa, Nduk? Akuntansi, Mas. Oh, Oh, akuntansi. bagian iya, keuangan. iya, bener. Lah iku siji. Selamat malam, Dek Luki. Jen, Namanya selamat siapa, malam. sayang? Lo jarene pacarku orang ngerti Anu jenengku to. komplitnya. Nggih, ndara tepang nami kula Luki Arga Bromo nggih, Kang Mas. Luki Arga Bromo. Wih lahirnya ning dhuwur sepur kita iki. Sepur. Hargo Bromo. Wih gak sepur to, Be? Oh, Luki Argo Bromo jenengku beda-beda. Ana sing jeneng nasional. Beda Kaya to? Surya kuwi jeneng nasional. Nasional. Kaya Pak Mujaeng kuwi Mujaeng. jeneng Jawa, Jawa. Widodo jeneng Jawa. Oh. Lah nek Zamroni kuwi religi. Oh, Sahril itu religi. Religi. Kaya anakku Anakmu ya mau jenenge? religi. Oh, religi. Lahir lanang pas ulan poso. Oh, berarti arep ulang tahun lho iki. Iya. Jenenge anakmu sapa kok tak ucapne? Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Kok angel men to jenenge anakmu? Pangel piye? Anakmu lahir wulan poso. Lanang. Nah, aku arep ngucapne jenenge anakmu. Muhammad Takjil Saur Imsakiyah. Panggilannya Yo nek pas maghrib yo takjil lho lho. dek dhewe to? Dhewe. Oh, siap. Nek pas subuh yo imsak. Kelas berapa, sayang? Kelas 12. 12 ku siji 1 2 3 4 5 6 Alah, nganggo Inggris barang. Lah. Kayak Bahasa Inggris budak mau kayak. kliwat to, Pak? Bahasa Inggris iso teko dok-dok bareng iki, Mas. Ki podo ae. 1 2 3 4 5 6 shot dot. Iso shot barang. Rungokno to, aja mau campur to. Iki wong luar lagi latihan mualaf lho ya. Kayak wong Brasil ngene, Mas. Kelas 12 ya. Sekolahnya di mana? Di SMA 1 Randu Blato. Oh, kalau rumahnya Nggih Randu Blato. Randu Blato. Cek. Sudah berapa lama dengan si Ki Togok Wibisono? Ki Sambroni. Ki Sambroni apa to? Sembrono men. Nyepele kok. Rumah Kok le nyonyo karo aku lho. Ora saya kalau. Oh tak dukung aku seneng. Niki sunane caping gunung nggih. Caping gunung. Iki yang ini tadi siapa? Mbak siapa? Pinka, Mas. Pinka. Nggih. Mbak Pinka kali Mbak Luki ya monggo. Niki Butomblok. Dijegleng nih, Nggih, dicengleng. Butomblok lenggarian nggih, lenggarian. Arep apa nih? Apa tak ono gosek kok biasane aku ndang kapan temu aku mesti ngono lho. Sing jengleng sapa sih? Ah niki kersane niki. Enggak tak mana contoh, Pak. Ah ngono. Anu, Amit yo sayang ya. Kok aku ngerti ya, Mas iki? Anu bae bojoku tukokno STM saya. Bentuk. Ora bojomu aman bojomu. Asline ndek bojo sinden padha senimane iki mikir lho, Be. Nyapa? Lah nek padha ndek bojo wong biasa no penak. Ngono tapi nek senimane iki mikir. Kok iso? Liya nek wong biasa kan ya Allah ngene iki bojoku mangan apa. Nek senimane kan iki engko dipangan sapa ngono iki mikir, Be. Disawarne, Be. Nggih, Mas Aril. Ngersaken apa? Gubuk Asmara siap. Ayo siap. dijeglengke. Monggo niki senembang sinten? Mbak Pinka, monggo. Mbak Luki, monggo. Ayo korupsi, bacok lho. 0 lu 4 mo 6 tuwa lu 9 10 Piro kuwi enak piro kuwi? 500 dindum 11 iso ora? Kurang ya, Be. Kurang. siji no, udah. Kudune Angel 550. 500 dindum 11 angel. Kurang, aku mau 10 nek 500 kuwi. Nek 550 iso? Bisa. Mas Aril kurang 50. Aril dindumane penak. Ora sopan lho. Ora kok terus diremes iso. Mboten Mas Aril, mboten. Masa kowe. Monggo Yo iki sing rung patek butuh-butuhan iki engko ben carry. Monggo. Yuk saka Pinka dhisik. Karo aku sayang sini sayang. Nggih, sayang. Wah, enak Tri. Saya, Mas, aku tak nyilih iki lho pentol. Titene kowe mulih sesuk kowe. Ora usah kuwatir. Ngegrep aku ora apa-apa. Lah, Aja mrono-mrono, Mas, kok nek dadi cilok mah. Oh iya. Jebibir mengko. Cilok, Heeh, lha iki cilok. lato-lato goblok. Lho kok goblok-goblok. Lah sampeyan mosok pacare dilokno cilok.
Ayo. Saben, ayo. Saben Jenggleng. bengi nyawa piye jenglengane? Alah. Piye Mbak jenglengane? Tak jengleng aku piye diajeng? ora kerasa Mas. Lah dalah. Ya jelas ra kotor potongane sak botol Yakult. Beda nek karo ingsun jenggleng malah mek. Nyepele. Gawe jarik ora penak e. Ah terus apa ge apa? Aku tak salin. Oh salin. Oh nyerimpet to jarikmu to, Be? Heeh, ora penak. Ya kathokan no. Kaya Aduh, seseken kataku. Kataku kelar rambut cajiran aja. Ayo tinggo sing apik. Kaya rumah aku. Ayo. Genten aku Mas. Ya rada-rada. Anang. Madhep rene madhep aku. Madhep rene. Loh, ketok iki nek madhep rono gigu, Be. Gak gigu, aja gundul. Ben ora gigu, Be. Aku malah tambah cinta Mas nek ngene. Lah, siapa? Aku nek ngene malah ketok barkemu. Rasa ganggu kowe. Tak jenglengi tenane tak warai, Nduk. Ya. Ndek ben kaneng kate jenglenganku. Ya dindingane tekan ndi mau. Yen memajeng Iki mentok petuk ula iki. Iso malah uber-uber. Wong jenggleng iki gayane dhewe-dhewe. Wah, Ya. Kowe gayamu menghargai ngene. gayane. Aku gaya banget. Gak usah iri ya diajeng. Nanti tak kasih yang spesial ya. malah kok ritual iki Mas. Ayo, Nduk. Mas, gerakanku contoh Mas yo. Mas, kes no. Bopo kes. Kes no. Kuwi ya maha wiku ngono kaya rumah aku. Nek guyu terus nanggapo dhewe lho kaya nunggu tamu jaeng breng nyapo kaya. Yen memajeng Nyun sewu sing meteng-meteng dikebuk nggih Bu nggih. Mapunten. amung karo Iya, Be. Kaya pitik jago uber-uberan. Pek terus pelek. Ada enak iki. Janar kuning Piye jerape marahi kok. Nokis no. Kuwi gurune bocah-bocah Lah ya ngawur. justru iki tak urus. Kowe ku ning kene iku lurahe yoga lho. Lah bener. Mosok caping gunung kok tulin dande tok. Tulin dande. Tak nong. Apa kuwi? Kowe nek nyeneni kowe mbok mikir iki ya guru lagu lho iki. Tapi Padhe mingan aja sembrono lho kowe. iki nek iki gak piye-piye. Tulin dande itu tak jreng ngono lho. Oh, rungokno tak jreng sing kompak. Ya tak jreng ngono lho, Cong. Nganti kleru aja takon dosa leno pangindamu sabetake siti bandol bakal ambil aku kok. Yo, kok iso malah cakilan. Ya kuwi dirungokke kuwi engko akhir dandur tak jreng ngono kabeh. Banter. Banter ngono. Kompak. Ayo, aja ngisi-ngisini kancane ya. Ayo. Monggo. yen
tontong. Epek. Dekem brek. Terus nelek. Iya. Iya. Hana Caraka Data Sawala padha jayanya minggata. Kok malah mau japani lho. Wis sama tulin aja suwi-suwi tulin dandindu dantak jreng lho. Ono ngenteni ngenteni aku to? kowe. Oh, sorry bro, sorry. Sing ngendang iki ngenteni kowe. Kowe raja gage kok Kok ngenteni aku to? pengendang ki ya sok kala masane ngetutne sing joget. Lah. Dadi nek dhuwur obah ngisor melu obah. Nek ngisor obah dhuwur ya kudu melu obah. Ngono. Paham apa ora? Nek ngisor obah, ndur obah berkeringat. Kowe mumbul kono anggek muni. Ayo. Pak Mujahe ngapunten nggih, anu belajar iki nggih. Mas nggih. Belajar untumu. Apa iki? Anu kanca-kanca seksa laras. Ngesti Pandawa. Ngesti Pandawa kutukan. Lah ya seksa laras ku main ning ngado karo bose ra dijak ning warung. Oh iya. Nek wis jrenge ku aja gawe cingur. Apa muni congor. Iki gamelan iki tabuhe ku angkaten. Oh nek kene diangkat tabum yo angkat. Lah ku dadi itu tak. Oh, jreng. Dadi nek kene munggah tabuhe diangkat. Ah, ngono kok malah Angel caca iki angel takane paham, takane paham. angel ra umum. Oh berarti gak nggo swara tapi tabuhe. Ayo monggo. Yo. Yo. Yo kompak to. Piye? Kandhang. Wis nglegakno. Astagfirullahaladzim. Kowe kok tuban mesti seneng kowe. Wah malah kasuntu. Kok malah maca donga neh. Ndek mang jreng kleru, diangkat kleru njaluk piye? Lho, Des, tulin dandindung dang tak kabeh ngadeg aku idonono. Iki jenenge wong nesu. Dagelan kok nesu. Aku nyilakene oleh ora? Aja ngawur. Bojone kancane kok dipangan. Tak contoni. Bojomu dhewe. Lho iya. Iki giliran ngene ya. Ya. Kembang wae waton gunung yo ya masuk ono lho Bi. Mas Kes. Ono lho Bi. Apa pengen kowe? Mas Kes kula nyuwun sing tadang-tadang ndak gendung jreng nggih. Nggih. Mangkene saged tak paringi. Ya Allah. Kok ning guri tak lewek. Kowe kok roh nek grup iki senane banci. Ayo ngono. Ayo tak tadang yuk. Duh. Ora nyuara to, Bi? Gak gawa to, Bi? Piye mau ta? Pak Ges. Penaki, Bi. Ono penaki juga. Jajal kene, Bi. Jajal kene. Se bermasalah kita ra sindene liyane. Se iki lho, Bi. Komunikap. Iki lho, Bi, iki lho. Kabeh kok mbok nyunyuke iki. Mak tomblok. Cilik brek ngene. Kes lo. Tuweki. Masa tuwek muni. Masuk. Ya, kre mosok yang tuku kotot kabeh wale. Masuk, Bi. Angel, Bi. Ramuni to kowe. Sing ngene. Iki. Lah kae mak tomblok.
leren sik ya, leren sik. Ono ngombe-ngombe sik ya, bar iki neh. Ojo terus nih. Aku eling bapakmu. Eling pakmu Sandirono. Eling pakmu Sandirono. Oh, berarti ngrasano Sandirono. Muli. Jagone matane PC. Tak wenggok lah jadi, tak bauji terus nek. Penak ya kono ya. Bosok we. Yo. Kompak cacah iki, wah apik lho iki. Iki turunane Condong Raos. Loh, tenan. Wah, tapi Generasi penerus hebat. tenan tolok ukur kerawitan seluruh Indonesia. Blora Selatan. Betul Condong Raos, tapi kita iki rapate condong. Lah perkara sak deren nek iso gelomu kaya ngono iki lho. Ayo. Jadine piye Mas? Jadine kepiye? Songe-songe tata mepet-mepet ora panas udan panas aling-aling capek gunung. Yo barongane yo, barongane. Ayo, Dul. Sebelah deh, ayo. Yo. Aku kok Barongno. sedilumen marung. Apa salto. Anu rada nyisel le. Engko biasanya mencolotnya ron. Wis dadi. Dadi. Ho. Oh ya. Oh ya. Oh. Yo. Tepuk tangan. Tos. Oi! Ah! Hey! Ha! Hey! Ha! Hey! Ha! Oh! Yo, ya, oh, ah. Ya, oh. Gua nih. Oh, iya. Oh, Oh, dadi Weh, tenan dadi ya. sajake. Surupan. B, wis bari B. Assalamualaikum. Ya apa? Dadi Waalaikumsalam. Niki sanes TP ta? TP siapa?
Niki wau kula sarengan kalian Mas Andi TB saking Tuban. Loh, lah niki sing mlebet tenggene ragane TB sinten? Iki ragane sapa? Niki ragane Mas Andi TB. Alah. Dagelan putranipun Mbah Sandirono almarhum. Ya aku nyelih ragane Setilu. Loh, Iki kok rame-ramean apa? niki wonten pagelaran wayang kulit Ki Zamroni teng daleme Bapak Mujaeng. Pak Mujeng. Nggih Pak Bayan Gondel. Apa yang gondel? Leres niki kagungan kersa ngunduh mantu. Ah, Besan saking Tanjung niki. iya pantesan kok rame. Jenengan keluarga Tanjung napa? Aku Mbak Cuartini. Walah malah kok nggone sing wedok. Loh, lha enten napa kok mriki? Aku ning dhuwur kentekan softtek. Aku gelem ngalih. Anu nyun pangapunten ngesane Mas Andi omahe tebih. Kowe sapa jenengmu? Niki kula Gandul. Gandul. Nggih. Iki ngene ya, mergo iki sapa kuwi Pak Munceng duwe gawe. Nggih. Ben selamat sak keluargane Anu tak. mangan nggih, mangan. Mangan apa? Niki enten kering, sego, iwak, daging sapi. Ya ampun, kerupuke kok gede. Lah kenapa kok kerupuk gedhi? Kayak nutupe dagingnya sing cilik-cilik. Tapi aki Ngene niki. ya. Balik nggih, Mbah. Aku gelem balik ning aku arep tak seranoni. Loh, Iki mergo Pak Mujeng duwe gawe apa? niki ngundho mantu enten Udah serone. mantu ben selamat sak keluargane. Nggih, nggih. Iki arep tak dongakno ning ana syarate. Ya Allah. Bengi iki Pak Mujeng kudu golekne aku kembang kantil cacahe 33, kembang mawar cacahe 33, kembang melati cacahe 33 karo kembang ijo cacahe 99. Mpun dalu Mbah ndake enten. Bengi iki kudu iso. Walah, Pak Mujaeng pripun? Pundi Pak Mujaeng? Lenggahé Iso pundi? ora golekno kembang Pak Mujeng. kantil 33. Pundi? Kembang mawar 33. Pundi, Melati Pak Mujeng? 33 kembang ijo 99. Bekecot. Mbak Warsidi pripun niki? Kok bekecot? Niki sagon apa mboten jenengan, Mbah? Golekne bagian wirawiri lho jenengan lho. Sapa sing bagian wirawiri? Anu, Mbah Pak Sukidi. Sukidin, Mbah Sukidin, Mbah Din. Iso apa ora bengi? Pripun Mbah Din? Gak saged. Bengi iki ra iso golekno kembang. Gak iso. Ya wis ngene. Pripun? Ngomong Pak Mujeng. Sing luwih mudah no, Mbah sing luwih mudah. Ora ono ya syaraté kuwi. Lho sing Kembang gampang. kantil, kembang melati, kembang ijo karo kendang mawar. Gak enek, Mbah. Nek ra iso golekno. Sakno ki Mas Tandi mengke langsung teng kene Kalimantan ning bencinge. Nek ra iso golekno Pak Mujeng kon meneh aku dhuwit 300.000 engko tak belajar dhewe. Anu Mbah Den jalukno Mbah. Remes wis dikai kaya ngono akeh kok rumah aku. Iki mau lho wis tumpukan sing diaturke kok rumahku jek golek-golek. Tekan ndi mang tembange? Nadyan mati.